pun ingkang bidol karya mijil saking Wisma Palerman kinanti manjing sasana pahargyan. Jagaripun sirat mojo tumating kakung kadhereken panjenengan Bapak Abdullah Sholih dalasan Ibu Badriah Dampian Isnani dan pangustoni gak resta seliramu blongan bangun dobrak lewongso Ibu dalasan karono lan kulit bumbung wening yondo ojo tempat jojo kalambung sungguh-sungguh lan ojo rasa punggung kamu lagi karajekan jalaning dayane belum sore orang kan bisa ngalagi kaluraning Gusti Kang Purba itu mati luwih ibu oh rubuh cari warna potek loro lan jengaripun siat pujo mantep Ijil saking Wisma Palerman kinanti manjing sasana pahargyan kadhereken ingkang Ibu dalasan ingkang rokok binarung ling gongso munyo angkrangin kegarane ngalakrami tutu pando tutu rupa terus mawon Mas Endi ampun ati pawi Mas, bapaknya apa? lupuwi gampang yen angel Bali mboten ngerti. tan kenopi lambat harto wis tubuhi wahyane mangsa kala dumawan kodrat saking kurbaning Gusti Kang Maulidi wonten ingkang jalma ingkang nedhengken sinebat Tarung Punami Yayu Pri Wahdatul Muharramah ingkang sampun jinami krama aksih wis dumugi wahyane mangsa sangkala manten saring dicampur abenajeng kinanten kakung ambalan gantal prinjajane manten putri ingkang dinastan Gondang Utuh jane manten kanggung ingkang dinastan Gondang Kasih suruh ingkang dinastan penamban ini manten saringgit Satyo Rebo Dujung anggenipun jubahaken raos satunggal boko satunggalipun ya kumawe astane risan tinanganten kakung dalasan putri ya balang binalang gantal ingkang pinastan Gondang Kasih dalah Gondang Tutur Purno balang binalang sadah jumangkah manten putri arsa sembah dumateng ingkang rokok kados ingkang garwa ngatuaken
semoga beku ugi nyuwun ngayoman Mas aku kamus nyampe dia ngayomi swangayemi jiwa raga kula Purno balang binyang sadah dalam saus sungkem dumating kang rokok kasih ingkang minangka sesulih Bopo Muharol kepareng nganti manten saripit saking ngaji pareng nganggo domisili ndur manten saripit saking Yingking Didi Laksana menika suka pratandha Didi jejiring tiyang sepuh kedah saged hanutupi kekirangan baris manipun kang putra ampun ngantos tiyang sepah ngandhep putra mantu mungsuh mung bincang lakan Luar-luaran dari ingkang menika sesudi utawi Bopo Muharol Suka Pratandha bini jejering Sudarma Dumadangan bajing penyan sampun apa nomo Ampun suka tetuntunan Otasan ngarsa Suntulodo Ing madya mangun karsa tupuri handayani Iki sampun dumugi telengi Gapuredi Manten sari dikarso kalenggaken wonten telengi Gapuredi lamun kapireng panggerwani Bartos Bismillahirrahmanirrahim ngaten sunandur manten sari manten kaku asal saking Rahmatullah manten putih asal saking Rahmatullah Rio Riko Dungkriyo Jumingan Jambe Surgi Namo Panarimo Mugo manten sari sesantunya kolok romo Tinandur dengan juri sobo yang kampanye pratimon kang bangkit saged tata jalma utawi momongan kang migunani tuprating bangsa negara dalasan agama tingkas Didi Laksana tanem manten kaping kali mangke manten saripit kadereken sampun kepundhir niki Bapak Abdul Solih dalasan Ibu Badriyah sumawana ingkang minangka sesulih Bopo Muharol dalasan Ibu Alifatun Amanah kasumanggan kasuwun dumateng manten saripit mriksani kamera manten kakung radi mesem sentawis Mas nggih mboten usah tegang Mas nggih tegangipun mangke dalu mawon niki pesene kanca-kanca saking Kertanegara barang kula takoni arep nafas iki jere badhe bal-balan final Mas nggih kipere mumpung kiper Kebumen jere nggih Mungkin salajengipun manten kadereken ingkang minangka sesulih Bopo Muharol dalasan Ibu Alifatun Amanah kasumanggaken. Monggo sedaya periksani kamera. Radi mesem sotawis diantun sepuh ngendika mung gambaripun sae. Monggo salajengipun manten kadereken Bopo Abdullah Solih dalasan Ibu Badriyah kasumanggaken. Sampun nggih kalajengaken keluarga manten kakung kasumanggaken gilir gumanto saged sakeluarga mboko sakeluarga kung kalajengaken keluarga manten putri sabrayataken kasumanggaken saged sakeluarga mboko sakeluarga ampun kesepen sampunipun foto langsung kemawon paringi dipangestu dumateng Sri Atmojo temanten lumantar Jawa Kasto tawi salaman Ning kota Luyeti Sunaya Sucorong kalau daniko matur ping panuwun kawi gatosanipun.
siap, satu. Siap, satu. Untuk meriksani kamera lanjut nih. Oh, kayak bebas ya. Kalau jengakan gaya bebas kasih menggagal. Banyak para jenazah keluarga semusipun langsung kemauan salaman dari Manten Saricuk kasih menggagal. Keluarga kaku. Oke, tulisannya mereka, Bu. Ya, 1, 2, 3. Maaf, geser kiri, geser kiri. Siap. Yo, siap. 1, 2, 3. Yo, masing bebas, Mas, bebas. Yo, 1. Kalau jengakan gaya bebas kasih menggagal. Keluarga kaku. Ampun juga bareng Ibu Pangestu, terima kasih.